Lho rek, awakmu iki wong Jawa, wong Indonesia kabeh saiki iku ket biyen iku dijajah wong barat. Iku ket mulai abad 14 munggah. Dijajah iku artine barangmu dipek, kebonmu di apa no? Terus pokoknya direbut, pikiranmu dibujuki, pengetahuanmu ditutup-tutupi, gitu loh. Dan itu berlangsung sampai saiki. Ojo mek rumangsamu londo iku biyen tok, sampai saiki meskipun jenenge londo saiki wis koalisi, wis sekutu. Dadi sing kok waca ndek koran, sing kok waca ndek kampus-kampus, buku-buku iku kabeh kudu kon roh bahwa 70% dari itu semua adalah kon dibujuki. Ya siki dicekel sik. Dibujuki termasuk perang Bubat, Pararaton yang disebut tak. Jadi awakmu dibujuki, bahkan saiki iki kon iki ya dibujuki. Ana PKI, ana isu iki iku iki sing gawe kono dhewe. Engko kon omahmu dicolong, entek menene ana wong ngeteri jajan nang awakmu, padahal sing ngeteri jajan iku kongkonane wong sing nyolong omahmu iku mang. Ngono ya. Jadi ojo goblok-goblok nemen ya. Sampai hari ini penjajahan itu, sampai hari ini, bahkan sekarang lebih parah dan lebih canggih penjajahan kepada kita semua. Seluruh perpolitikan nasional, isunya apa, kok ngene maring kok ngunu, itu semua ojo percaya karena sebenarnya yang bikin mereka sendiri. Kon diomongi ono PKI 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 itu mergo kon cek noleh, terus ono maling melbu, kon gak roh. Ngono rek gampangane rek ya. Iki awakmu gak usah menyelidiki sampai sakmono, cuman ojo gampang dibujuk. Ojo gampang percaya. Maca iki dilek, maca iki diuntal, ngono ya. Wis mending gak usah ruh, wis tak nyambut gawe iki anak bojoku, terus tak sik akeh dhuwitku rabi meneh, ngono wis. Wis angel-angel, ya. Nah, yang dilakukan Pak Agus, Mas Ayu adalah perlawanan informasi. Mergo 70% sing kok sinau di sekolah, termasuk buku-buku resmi dari Diknas dan lembaga-lembaga selanjutnya, Mas Ayu nggih, itu semua adalah hasil dari manipulasi fakta sejarah oleh penjajah. Gampang ngono lah. Ojo muring-muring sik ta. Gitu ya, ojo muring-muring nek dikandani ngene, ojo muring-muring. Kono iku dibujuk malah cinta karo sing bujuk. Buelan entek-entekan nek kaya ngono iku. Nah, jadi ini belum tentu yang benar yang mana, didolaki terus sing original. Sebab semua itu apa namanya? Semua itu yang Anda kenal sekarang itu kan, mulane aku mau takon. Lho, wong kon iku duwe Mojopahit kok gawe negara gak nerusno Mojopahit, gak nerusno Mataram, kok kon nerusno Londo. Berarti pemerintahmu saiki tetep pemerintah di dalam cengkeraman alam pikiran Londo. Saiki Londo kerjasama karo Arab, kerjasama karo Israel. Terus kon dikon ngelek-elek Iran si A, mergo si A iku, Iran iku gak iso dikalahno karo Amerika karo Israel. Sementara yang membiayai Perdana Menteri Israel adalah dana-dana dari Arab sendiri dan terus macam-macam lah rek. Nah, awakmu gak usah mikir iku, wong utangmu jek akeh. Tetapi kono ojo gak roh ngono ya, ojo gak roh ya, ojo gampang dibujuki. Wong Jawa iku cirine gak kagetan, gak gumunan. Nah, beliau terus menghimpun mana yang benar dan seterusnya akan kita cari terus menerus karena anak-anak muda sekarang juga gelap lampunya. Nah, ceritanya. Tapi tidak ada masalah lampu gelap karena telinga tidak terpengaruh oleh cahaya. Ngono ya, Rek ya. Oh, ngono lho, Rek. Oh, tepak malah khusuk ngene iki. Lah, sing jajal arep wedok mulai sikute ya. Wes gak apa-apa, bismillah ya terus ya. Oke. Misalnya ngene. Berita tentang Mojopahit itu macam-macam. Kita cari bareng-bareng, ono sing ngarani misalnya, Mas Ayu. Ada tahun-tahun kosong 14 1398 sampai 1502 misalnya. Terus engko apa yang jenenge Sirna ilang kertaning bumi, Sirna ilang kertaning Jawi. Sabtu itu kita cari terus. Ono sing ngarani Mojopahit iku gak hancur, Mojopahit iku disingitno, dikubur oleh sesepuh-sesepuh dan orang-orang sakti karena tahu tidak akan bisa menahan perampokan-perampokan dari Eropa misalnya dan seterusnya. Girindrawardana Kediri memang tidak pernah takluk kepada Mojopahit selama ada, ya Mas ya. Tidak pernah. Mereka tetap, jadi Kediri itu dulu bagian dari Mojopahit selama ada Mojopahit. Jadi begitu Mojopahit lemah, Diserbu, dientekno, kemudian ana gubernur sing jenenge Nyolaiwa, gubernur Majapahit setelah Demak sudah berdiri. Mergo Nyolaiwa iki dikongkon rakyat bangkit nan kembali Majapahit gak iso-iso, akhirnya dipateni dhewe karo rakyate. Nah, benar yang dikatakan Mas Ayu, menurut saya tidak pernah ada urusan dengan Islam hancurnya Majapahit itu. Pernah terjadi salah paham dan bentrok yang membuat anaknya Brawijaya V yang kedua, yang kemudian waktu itu jadi pangapnya Majapahit, tawur membunuh bapaknya Sunan Kudus, yaitu Sunan Ngudung. Iki kedasatan Jawa. Jadi bapaknya Sunan Kudus mati oleh pangapnya Majapahit, tapi tidak karena perang politik, tapi karena kesalahpahaman. Beberapa saat kemudian Sunan Kalijogo malah mengutus Sunan Kudus dengan sembilan orang apa namanya, prajuritnya, membawa pasukan dengan pakaian putih-putih, bendera putih dan kuda putih datang ke Mojopahit untuk memberikan suratnya Sunan Kalijogo kepada Brawijaya V, dan suratnya itu isinya adalah menyatakan bahwa rombongan yang dipimpin Sunan Kudus ini memaafkan terbunuhnya bapaknya Sunan Kudus sendiri dan tidak mempersoalkan, bahkan kemudian mengajak untuk bekerja sama. Dan pada saat itulah mulai banyak orang-orang keraton Mojopahit yang masuk Islam. Sampai akhirnya bojone Brawijaya sing paling ayu, sing disiki mlebu Islam, terus dipegat karo Brawijaya, terus dirabi karo Sunan Kudus sampai akhir hayatnya. Jadi nek kon kepengin dolek bojo ayu, carane adalah dolek ono Brawijaya, kongkon megat bojone sing ayu, terus kok rabi. Nek gak oleh ya jin-jin kenek lah. Ngono ya, oke. Ini contoh saja. Bener tak gak sing tak omongno lho, gurung mesti, rek. Gurung mesti. Wong saiki anake Brawijaya pira ae gurung iso ditentok persise kok. Sing aku ro 117. Anak iku 117. Raden Patah itu kalau tidak salah anak ke-18 apa ke-12, aku lali. Gitu. Nek pangape iku cacakne Raden Patah itu anak nomor 2. Pangape iku pin bedol negara dari Mojopahit, terus nggawe keraton di kesultanan di Gelagah Wangi Demak, terus nggawe kesultanan Demak, terus dia juga jadi pangap di Demak, tapi setelah 2 tahun dia pensiun karena sangat menyesali dia telah membunuh bapaknya Sunan Kudus, sehingga akhirnya dia pensiun dini, pergi ke daerah selatan, di daerah Bantul, Yogyakarta. Beliau di sana menyepi, bertapa dan zuhud, menyebut dirinya Panembahan Budo, dan sekarang Anda bisa datang ke makamnya Panembahan Budo. Itu macam-macam ceritanya. Ya, tapi teman-teman sekalian, itu semua kita cari bersama-sama. Tidak usah bengkerengan di sing bener. Ayo golek. Jadi duduk sapa sing bener loh ya nek urip iku, rek. Apa sing bener? Dadi ojo nyalahno wonge. Opone iku bener ta gak didoleki bareng-bareng. Nek kon berpedoman pada sapa sing bener, situk tok sing iso kok cekel, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek liyane mungkin salah. Nek Kanjeng Nabi gak mungkin salah karena beliau maksum, dijaga secara total oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mari Mojopahit tak pitulute dimanipulir Belanda, bahkan di depannya dimanipulir ya, setelah Mojopahit dimanipulir dengan perang Bubat, belakangnya dimanipulir melalui Ken Arok, sehingga kita tidak punya tokoh lagi, kita tidak punya kepercayaan diri lagi sebagai orang Jawa. Dan itu memang cara mereka menjajah kita. Sampai saiki lho, kon gak duwe presiden sing kon temen-temen yakin nek dhek bener. Bung Karno dilok-lokno, Pak Harto dilok-lokno, Gus Dur dingersulani, dipaido, Habibie dinyek, SBY gak jelas. Megawati mbuh ya apa? Kan gitu kan? Saiki tambah nemen, mbuh iki presiden mbuh duduk. Jadi kita itu tidak pernah punya keyakinan terhadap apapun saja. Aku enggak mempersoalkan apa-apa. Saya sedang mempersoalkan, ayo golek sesuatu sing sak bener-benere, sak isa-isane. Tapi bukan berpedoman pada siapa, melainkan berpedoman kepada apa. Sekarang terakhir aku nggak informasi. Seluruh kerajaan tadi, ono Mojokerto, Jombang iku dhewe, Jombang iku bagian dari Mojokerto ini masih. Baru nanti awal abad ya, awal abad 20 baru menjadi kabupaten sendiri, itu ada ceritanya sendiri dan seterusnya, tapi gak perlu dek kene, mergo iki dek Mojokerto, gak dek Jombang. Tapi kan Anda tahu kemudian sampai ke Demak, kemudian ke Pajang, kemudian Pangeran Benowo menyepi, kemudian diambil alih oleh anak apa tadi, Mas, istilahnya, Mas? Panembahan Senopati itu istilah sampean mau? Ngabehi Loring Pasar, dan itu nek dari Mojopahit itu mek pang ya. Pang cilik, duduk wite, dahan pun tidak, dia cuma ranting. Jangankan dengan Mojopahit, wong dengan Sultan Trenggono dan Mas Karebet saja dia wis apa namanya, priayi yang agak jauh dari pohon. Nah, dia yang kemudian memimpin Jawa yang terakhir meskipun konstitusinya sudah beralih dari Hindu Buddha menjadi Mataram Islam. Nah, singkat kata Mataram Islam itu kemudian dari Senopati sampai Sultan Agung sampai Amangkurat, terus sampai akhirnya perjanjian Giyanti, sampai dadi Keraton Pakubuwanan dan Hamengkubuwanan, kemudian Mangkunegaran dan Paku Alaman. Ya gitu ya. Terakhir, teman-teman sekalian, keraton-keraton Islam Jawa ini pun dihancurkan karena di dunia ini semuanya sepakat. Sing rojo ndik kulon, rojo ndik lor, rojo ndik wah, ndik ndi, ndik ndi. Lah, wis kadung ngene rek. Wis gak apa-apa. Kita tuh ndak boleh terpengaruh. Wong peteng dedet juga gak masalah, ngono lho. Iki umpama gak muni, alhamdulillah kari mulih aku gitu. Tak terusno ya. Nah, iki sampai ke Sultan Hamengkubuwono ke-10, 2 tahun, eh enggak tahu, setahun yang lalu beliau membuat Sabda Raja. Pokoknya itu suatu inisiatif dan tindakan yang menghilangkan dimensi Islam dari paugeran keraton. Jadi Sabda Raja itu pokoknya mengganti Hamengkubuwono menjadi Hamengku Bawono sehingga dia bukan lagi terusnya yang kemarin. Nomor dua, menghilangkan apa namanya, poin Senopati, eh ora seno eh, se, Sayyidin Panatagomone ilang ya, Khalifatullah ing bumi Mataram ilang. Jadi pokoknya ada deislamisasi dan keraton Jogja sekarang itu 90% tidak lagi ada di tangan orang Islam. Nah, untuk membiayai Sabda Raja ini ada uang yang dikirimkan ke sana sebanyak 21 juta US dollar. Saya tidak akan menyebut siapa yang mengirimkan, tetapi sing nggawa duit iki kaget, loh, iki duit digawe ngene ta. Akhirnya ndolek konco-konco di Jogja, lapor dan bahwa ternyata ini begini begini begini. Nah, dia yang bawa duit itu kan memberi tanda bahwa dia sudah bersaksi dan sudah menyatakan sebenarnya saya tidak tahu menahu bahwa ini dipakai untuk menghilangkan Islam dari keraton, kemudian ninggalin emas iki gambar iki ono emas sak kilo koma dua ya. Sapa sing kepengin jaluk meneh tak titilno ya. Tapi asal kok lek ya, ngono ya. Cek matek kon ya. Iki tak cekel tapi gak tak iki susah gak tak dol. Itu untuk tanda bahwa ada peristiwa besar-besaran di Jogja di mana Islam akan dihilangkan dari keraton. Cuman gak usah cemas karena Mojopahit tetap berkuasa di Yogyakarta. Tenang aja, tenang aja. Lho, kok iso? Kon iku keplok durung dijelasno wis keplok. Wong aku ya mek ngarang ngadakne rek. Gak, tenang ae lah. Kita itu hafal sama Allah, insya Allah perilakunya begini, takdirnya begitu. Saya tidak ada kecemasan apapun. Allah ikut bekerja di semua itu. Nanti akan ada peristiwa-peristiwa, ada yang sakit kanker, nanti ada yang digrebek, ada yang selingkuh, ada yang kena narkoba, sehingga semua rencana itu akan batal dengan sendirinya, dan kita sudah insya Allah tahu siapa nanti yang akan menjadi raja. Kenapa kok tetap ada raja? Saya tahu, ojo muring-muring karo keraton sih. Saiki koploke jane lak gak gunane sih. Nek koplokmu direbut wong oleh dicolong. Masih koplok gak koplokane gak masalah. Tapi nek koplokmu dicolong wong kan muring-muring ton. Wis. Saiki misalnya kon ngomong, keraton iki apa feodal iku? Mlebu gak oleh nganggo sandal. Lho, sik sik. Omahmu lho sing gak keraton blas, rada gedhe-gedhe titik. Iku ana aturane. Ya ta gak? Omahmu lho, omahku lho. Sing duduk sapa-sapa aku iki, iku ana aturane. Ana nek tukang pos ya gak perlu dilebokno pawon. Ya ta gak? Ya toh? Ana dayoh sing kok temoni ndek nirat, ana dayoh sing kok temoni cukup ndek buk ngarep. Ana dhewe-dhewe jarake secara budaya. Ana dayoh iso kok lebokno bali ndek ngarep, ana dayoh sing wis rada idek kok lebokno jero omah, ana dayoh sing oleh kok oleh mlebu pawon-pawon, njupuk buka kulkas, njupuk-njupuk minuman langsung oleh. Tapi gak mungkin ana dayoh sing oleh mlebu kamarmu, betul tak? Nah, keraton yang ngono padha karo omahmu. Sing jenenge keraton dalem iku gak kabeh wong. Jadi memang ada aturan semua dan itu kita jaga. Itu namanya simbol. Keraton itu tidak berkuasa, tapi dia simbol, dia sisa simbol dari harga diri kejawaan kita. Kalau kita ngomong Jawa tidak berarti kita menyembah Jawa, gak. Aku iki kebo, ojo disapek-sapekno. Harga diriku bahwa aku iki kebo. Ngono lho. Gak kok kebo iku hebat, gak. Masih mek laler. Gak iso kon menghina laler. Laler tokohnya Allah untuk menyadarkan semua manusia. Wacan surat apa iku, aku lali. Wacan lah ana sing di Quran. Semua manusia itu tidak akan cukup aku kasih lalat dan mereka tidak akan bisa berbuat apa-apa terhadap jajal ana wong iso nguber laler, masih pendekar pencak. Eh? Loh, gak, maksudnya tidak mungkin itu kita. Jadi laler tok iku untuk membuat manusia berendah hati dan tawaduk bahwa kon gak iso nang laler iku gak iso apa-apa kon. Wis toh, gak iso apa-apa. Dan seterusnya ya. Nah, teman-teman sekalian, informasi untuk mengatakan bahwa wis toh, ojo kuatir, angger sampean tetap setia bahwa sampean wong Jawa dan wong Jawa itu kewajiban dari Allah. Sampean dadekno wong Jawa sebagaimana bebek dijadikan bebek itu kewajiban dari Allah menurut saya dan itu hukumnya wajib. Bahwa sampean kupluan gak masalah, iku masalah ilustrasi ya toh. Bahwa sampean celonoan gak berarti dadi wong barat lah, ngono sih ya. Cuman terus ojo alam pikirannya semuanya kamu hilangkan Jawanya. Jadi di dunia ini yang akan dihancurkan dan sedang dihancurkan adalah Jawa dan Islam, Mas Agus. Jawane wis entek-entekan wis 7 abad. Islamnya ini puncaknya penghancuran adalah Arab Spring, ya toh? Arab Spring. Arab Spring ini loh. Nek biyen sadurunge iku awal abad 20 nggih, Mas Ayu, itu kerajaan Ottoman yang besar itu ditawur karo sekutu, entek kari Turki tok. Islam gak duwe harga diri meneh. Setelah perang salib sekian abad. Mari ngono Timur Tengah sugih dientekno kilang minyake, dihabiskan harga dirinya. Afghanistan perang sampai saiki entek-entekan, wong Islami dadi wong Islam keras kayak ngono iku, kemudian Irak hancur, ya. Apa meneh? Kuwait, Kuwait sekarang juga dihancurkan, Mesir hancur, Libya hancur, Syria gak karu-karuan. Pokoknya Islam dihancurkan habis-habisan dengan Arab Spring. Dan Arab Spring atau itu istilah mereka, istilah penjajah. Ngakune kate mendemokratisasikan negara-negara Islam, tapi aslinya pokoknya kate ngepek hartane dan menghancurkan harga dirinya dan menghilangkan Islamnya. Nah, mari Arab beres, saiki gantian Indonesia. Mulane kon dikongkon musuhan. Ya toh? Dikongkon musuhan, kenduren dibid'ahno. Ya ta gak? Apa meneh, selawatan dilok-lokno. Apa meneh? Nang kuburan. Jadi kamu itu dipotong hubungan cintamu dengan Rasulullah dan dengan leluhurmu. Itu ceritanya. Jadi nek ana wong larang kon nang kuburan, itu sebenarnya adalah ujung dari satu rekayasa internasional yang berasal dari Timur Tengah, Israel dan Amerika, ya, untuk memotong hubungan cintamu dengan Rasulullah SAW dan dengan nenek moyangmu sendiri. Ngono rek. Lu nang kuburan gak oleh ku ya apa? Ndongakno wong liya gak oleh, jadi gak tutuk. Lah ngono sih. Ya. Aneh ana ustad ngomong, "Gawe apa kon ndongak-ndongakno ngono iku? Gak tutuk gak." Ah, terus langsung itu, "Nggih, kula niku mun suwe ndongakaken sampean mlebu neraka sing nyar. Mboten neraka sing lawas niku. Niku Gusti Allah gawe nyar gamel sampean niku. Dadi sampean niku digeling. Gak mek disetrika lho. Lah sing lawas disetrika tok, iku digeling sampean. Geling. Hah? Gawe sosis. Niku kula oleh informasi niku tuwa wali-wali nek Gusti Allah gawe nyar iki neraka niki. Gres iki. Software anyar, hardware ya nyar. CPU-ne, RAM-e ya dhukur iki. Ngono. Damel Pak Ustad. Nek dek mureng-mureng lho, kamu kok gitu ngomongnya lho. Mpun kuwatir, wong omongan kula mboten kabul lah. Wong sampean duduk napa-napa kula. Lah ngono sih. Tenang mawon. Wong kula ndongaaken mboten kabul, sampean ngomong kula ndongaaken sing ten kuburan nggih mboten cutuk ngoten kok. Mulane bener Gus Dur. Gus Dur ditakoni, "Gus, niki nek ndongaaken bapak kula tutuk ta mboten? Ning ngirim donga tuh mboten?" Terus Gus Dur, "Lah balik ta gak? Nek paket gak tutuk lak balik sih, rek. Lah nek gak balik berarti iki pakete tutuk." Ini Gus Dur gampang. Nek Gus Dur ngono. Wes mari ngene, Gus Dur punya banyak kesalahan sudah pasti. Masa Gus Dur kan kesalahan? Ojo muring-muring. Ojo terus anu ngelek Gus Dur. Ngelek apa? Awake dhewe elek kabeh kok. Nggih ta mboten? Sing apik 100% Kanjeng Nabi. Nek liyane ya ana apikane. Gus Dur ya duwe lemah, Gus Dur ya duwe khilaf, lak mesti ya. Nyai Roro Kidul tak peksa Gus Dur, "Gus, sampean dadi presiden aku njaluk loro. Aku sing nyambut gawe iki. Nyambut gawe beresno Pak Harto, cek sampean diizinno beresno P3, beresno Golkar, saya milih gabung milih sampean PDIP kalah, sampean dadi engko. Aku njaluk loro, siji Aceh kudu beres." Terus Gus Dur karo ngene, "Aceh gampang, Cak, macam-macam tak tabok. Nomor loro, gak oleh kekuasaan di Indonesia dan di Pulau Jawa berhubungan lagi dengan Nyai Roro Kidul. Itu karangannya Panembahan Senopati." Terus Gus Dur rodok tangi. "Tenang, Cak, aku wis SMS nang Nyai Roro Kidul." "Lho, SMS yang apa?" "Tak kon jilbaban." Ya apa, ya apa. Ana wong kaya ngono iku lho, ya Allah, ya Allah. Aku terus ndangake, "Ya Allah, sing ndamel iki sampean temen ta." Ana wong kok kaya ngono, ya Allah, nakale Gus Dur, ya Allah. Alhamdulillah aku iki alim alus ya toh. Ngono rek ya, wis. Dadi ngerti ya sekarang, mantap ya. Mantap dengan kejawaan kita tidak, dan Jawa itu bikinan Allah ya, apa ya, sapa sing gawe Jawa? Allah. Jadi mari kita mantap. Untuk itu, teman sekalian, wis ngene, tak kei rong lagu terakhir. Mana pendekar saya tadi? Ya, yes, muga-muga beliau bisa hadir sini lagi. Ngene, mergo mari ngerasani Gus Dur, ayo dinyanyekno ya sing biasa dinyanyekno Gus Dur ya. Mari ngono terakhir kita puncaki dengan lagu yang halus. Ngono ya, sing pertama syair tanpa waton. Iya bener. Nadane rek. Teng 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 teng. Nah, bener ya. Yo bismillah, musiknya sik. Kabeh kudu kok jak selawatan ya rek, sabbahalillahi ma fis samawati ma fil ard. Kabeh kudu kok jak, wit-witan kok jak, sapi kok jak. Garu singkal kok jak kabeh. Lah jane ngono. Ya jane ngono. Tawon nih lho dikai wahyu karo Allah ya ta gak? Ya ta gak? Tawon lho dikai wahyu. Jadi orang-orang gak rek, orang-orang gak. Tawon wa auha apa? Siapa sing ngapal rek? Wak Lurah, gak apal sampean iku ya no. Terus bedane karo aku po opo lah, padha-padha gak apal lah ngene. Pokoknya dan Allah memberi wahyu kepada lebah agar supaya dia membuat rumah di gunung-gunung, di pohon-pohonan itu kan. Nah, gitu. Jadi lebah ya oleh wahyu. Jadi awake dhewe ini ya mungkin sekali ya. Ngono rek. Perkara tene gak oleh-oleh yang jenenge dapur awake dhewe kaya ngene ngene ya. Ya nyuwun sewu, bismillah, yuk bareng-bareng mengenang Gus Dur karena Gus Dur juga sangat akomodatif terhadap apa namanya kebudayaan orisinal seperti ini dan kita memaafkan semua kesalahan siapapun ya, dan muga-muga kabeh didandani karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yuk.